Cekeker. Diragi kuning ta diragi abang? Diragi biru. Diragi biru ngawur. Takon tok. Yang mari ini Bune iki makan kedua sore iki Bune, kudu sing enak. Samane ku wong lanang ojo nyerintungi nang pawon. Ya untung tak tulungi Bune ben gak berat pegaweane Bune. Berat karat tambah mumet ison, tambah mumet Bune iki mumetan ngombe bodrak. Diserintungi sampean ngelu ndas ison pokoke wis akeh pertanyaan. Iki tomat tinggo apa Bune? Tinggo adus. Kok tinggo adus. Lomboke terus tinggo apa Bune? Tinggo PT moto. Mene ledep Bune. Lombok tinggo obat moto ngawur. Wis kopi niku ombenan. Oke, Bune terima kasih Bune. Muga-muga masuk swarga Bune.